Bratasena wonten dawuh Ulun. Nah, nalika ngarep Ulun paring dawuh yektine aku ya kowe ya aku. Tegese mungkin Narya Pratandha Kalamunta. Jeneng sira iku mau Araga, aku iki Sukmane. Pramula nalika semana Ulun paring dawuh manunggaling kawula lawan Gusti antarane jiwa lawan Araga bisa tumindak apa wae karana ana aku. Nanging aku ora bisa tumindak apa-apa yen to tanpa jeneng sira. Sira bisa ngucap karana ana aku, nanging aku ora bisa ngucap tanpa nganggo tutuk kang mapan ana jeneng sira. Mekaten Ulun. Iya. Mula kang saka iku nggih Bratasena ya sira Werkudara. Wektu dene iki wis gumolong agegelung minangkara cendhek ngarep dhuwur mburi. Tegese sira aja mamerake marang kaprawiran, aja mamerake ngelmu. Wima peparinging Gusti kang akarya jagat tindakno manut kelawan paugraning ngelmu kang becik. Ulun bakal nunggal sajiwa kelawan jeneng sira. Jeneng sira ulun paringi tetenger Sang Bima Suci. Kocap kacarita kaya ta mangkono riwuca Sang Ruci Bathara marang Hangganira Sang Bimasena ya Sang Bratasena ya Sang Bima Suci. Panjayah binandul anggane Sang Werkudara kaya wangsul ing daratan kagiat Gora Pekasan. Sancut kumerkut manjing samudra toya dreng wiraganya banyu sumaput wentit malakangganira sumingep nampeki migek jangga kang wari katanaga kumambang genya sawukira anak ngakak galak kumlap. Wah, persasat kaya wong ngimpi rasaku. Mongko pepasan kaya durung tutuk nggonku sabejagong. Nanging upamane tak baleno aku nyemplung menyang samudra. Indi ora wurunga aku iki paribasan kaya mati kalap. Moko nyatane samudra Minangkabau kuwi uga jerone tanpa pangenan. Bapa Durna, guruku, wis kasembatan sediaku.
Dengger ketiwasan Cinuwun. Tiwasan piye? Wah, pun. Niki paribasan kelangan kebu tombok kandang. Imbuh gudel. Omong ora cethok. Dados pundi dinten menika Begawan Durna dipun beta Werkudara wangsul dhateng Amarta. Kelangan Durna ora apa-apa. Lho pripun? Lah lajeng pujanggaring negaring Cina menika sinten? Paduka nggih anak Prabu. Monggo. Menawi panjenengan badhe nglilakaken kaliyan Begawan Durna kempa kaliyan para Pandhawa. Monggo nggih, Pandhawa menika nggadahi ilmu ingkang kados mekaten menika. Salah setunggalipun nggawé saking piwulangipun Begawan Durna. Menika jagat nekseni. Menawi ngantos Begawan Durna kempa kaliyan Pandhawa panjenengan kecalan saka guru prayogane piye? Pun suwun wangsul. Nyata laruta saking Gudha Sang Kurukula yen tanamu tusa Sang Sri ngaglahna teking dedalan kethek elek Hanomani ya Kurawa karep apa dampyak ketok nek wong jirih ayo yen panjenengan kendel ketokno dadamu ora usah dadak ampyak awur-awur aku bakal njaluk Begawan Durna kuwi panguwasane Yayi Werkudara. Ora kena kuwi cawe wong Kurawa. Begawan Durna kuwi guruku. Begawan Durna kuwi pepundhenku, cangkemmu. Endi Begawan Durna karep manunggal karo para Pandhawa aja lancang pangucapmu wah
Saiki ketok alamu kowe. Baru cukup butuhe. Mesine ibarate wong jajan. Wong jajan iki nek pangan aja dipangan wis entek adahe balekke. Ah, adahe mbok kukup mbok mulih ben wis pinter entuk ilmu saka guru Begawan Durna. Balekno Begawan Durna. Aja gawa menyang negara Ngamarta kuwi pepundhenku. Kuwi ya guruku. Petro, Dun. Sing padu gegeran kae sapa? Nika sinuwun ngasinan. Sinuwun Ngastina Prabu Duryudana karyan Ndara Werkudara. Lah perkarane apa? Rebutan Durna ana. Lho. Rebutan Durna. Heeh, anu nggih. Piye to? Lah Durna mau nang endi? Dun. Durna mau nang ndi? Mau nggih ketok gribet-gribeten mriki niku. Begawan Durna diaturi mrene. Durna diaturi mrene. Durna ken mriki. Iya, sakniki. Iya, oke, nggih. Tro, Nun. Karepmu ki piye? Aku ki mbak apa? Lho, wayang. Wayang dasmu kuwi apa piye? Lho ya bener. Neng apa? Kok moro-moro kok mbok jiko mak celmut tanpa mbok hargai lho. Ora coba kudune aku ki kowe ra yo ngerti aku ki sapa. Aku mestine nek metu ki ya kudu digameli ra ngono. Gameli. Lah nyatane mbok jiko mak celmut. Aku mbok padake wayang kerdus. Kudune ra yo gameli ngono. Lho, lah yo nek adohe sepira to? Gur kok kene to metu rene lho, gameli lho. Lho nek kudune iki manut pakeme, kowe matur ana kersane sinuwun. Ngaku nek wis kowe gek matur karo aku penemban, nanti bali kalih sinuwun Prabu Kresna, terus aku budalku kok kene iki. Terus metu kinting-kintak ngono. Tajane nyetak-nyetak kaya dalang ajaran. Ala munyok iki. Wong edan. Apa sampean apa, Gen? Paman Durna kula. Werkudara menika tanggal jawabipun sinten? Niku tanggal jawab kula. Prabu Duryudana. Menika nggih pasuwitan kula. Ibarate jago tarung ning jero kurungan. Cobi kula atur menggalih. Yayi Werkudara Pancakara kanjen Yayi Duryudana. Menika kados pundi? Oh, nggih. Sampun Mas patos yang menggalih. Mangke cekap wonten kula nggih kepareng aduh biyung. Lah. Alon-alon. Jadi kanggo kinting-kintak. Gawe malah nunjang. Anu, sorry. Kinting-kintak malah kendangi dhewe. Begawan Durna. Mboten dawuh, Nger. Sampeyan ajeng bali lho. Aduh, Nger.
Nyuwun pangapunten mboten wonten raos, mboten ceceking manah kula kok mbalila babar pisan mboten. Nyatane sampeyan kumpul kali para Pandhawa. Ngaten nggih, Nggih. Kula namung ndunungaken dhumateng ingkang rayi pun Werkudara sak sampunipun nampi piwulang saking kula. Ilmu menika kala piguna tumrapipun bebrayan. Saking napa mboten maksukake kula. Lah bener ngersakaken apa dadi? Ada cobi, penjenengan kok kula adep saben dinten kenging menapa kok kenderan kemawon. Lah sampeyan mboten paring dawuh. Ingkang betah menika kula napa panjenengan? Ingkang betah menika medhenipun paduka ingkang sinuwun. Ngeten, medhenipun paduka paring dawuh dumateng kula mboten-mbotenipun ngger menawi kula menika badhe endah saking jejiban. Lan malihipun paduka menika Narendra menawi namung Pancakara kanjen ingkang ngrayi pun Werkudara menika kadang paduka kaping 7 sedina. Mboten badhe ngrampungaken samukawis. Werkudara. Durna guruku apa? Nggih, eman-eman. Yen sira entuk ngelmu kang luhur, jane ming kaya ngene iki rak ya ming sepele. Luwih saka kuwi ya, Ngger, Werkudara tinimbang kowe iki mingampi awur-awur gunakno ngelmu kuwi nggon paring piwulang marang sagung para dasih. Sakarepmu mapanmu ana ngendi? Tindakno kawruh ingkang wis mbok tampa. Kabeh wae kuwi dudu ngelmu kang piningit, kuwi ngelmu kasunyatan. Sinau dening sapa wae. Monggo Ger, kula derekaken kondur. Legek jering kalih Sang Bimasena dupi midhanget pangandikan ingkang Bapa Begawan Durna kaya maksih dumeling kalamunta lan ambabaraken piwulang ngelmu ingkang utama tumrap dumateng bebrayan agung. Jadi samyaji wonten timbalan iki ngadhewuh Koko Prabu. Duh Yayi nugraha agung tumrap dumateng para Pandhawa kasembadaning sedya. Yayi Werkudara anggenipun ngupadi ngelmu kasampurnan saged kasembadan kula pitados. Ngelmu kasampurnan ingkang tinampi ingkang rayipun Werkudara menika mangke badhe ageng pigunanipun tumraping bebrayan. Ngelmu menika mboten namung piguna tumraping kulawarga nanging ugi murakabi dumateng sasami inggih Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten Yayi. Hayu rahayu ingkang sami pinanggih kamulyaning para Pandhawa piguna ngelmuning Sang Bima Suci.